Nanging watur aku durung bisa nampa apa-apa kang dadi katranganmu. Katranganmu keterangane wong sing bodho. Katrangane wong tuwa sing ora ngerti karo wujuding selakuning sejarah negara Ngastina. Aku dadi ratu dasare nampa pangre Kanjeng Rama Diwaji Adipati Dhestharastra. Dadi kowe ngucap aja ngawur, para Pandhawa aja padha ngawur. Sesepuh Pandhawa aja padha ngawur. Aku dadi ratu sah duwe wujude layang kancingan paman. Paman Sengkuni wonten dalu layang kekancingane teksih kula beto. Oh, dadi ana layang kekancingan. Ana wujuding layang kekancingan. Sah negara Ngastina dadi darbeke Prabu Duryudana. Sing nggawa layange Paman Sengkuni. Ngene lho, Kak. Dadi Sengkuni pancen dadi tok sumber perkara. Saka ado kuwi wis dijagani, mane wong politik iki kaya ngono kuwi. Iki mengko calone apese ngene, nek upamane wong arepe ngamuk ngene, dadine ngene, kuwi karo Sengkuni wis ditebengi dhisik. Wong Sengkuni wong pinter ya, Truk. Lah iya, pintere ngleceti kancane, ngene lho. Mula aja dadi wong kaya Sengkuni. Nek upama ana wong masang gambare Sengkuni, lah kuwi karepe apa? Aja nganti nerokne Sengkuni. Wong ngono. Iya. Tudono paman. Wujude layang kekancingan. Paringe Kanjeng Adipati Dhestharastra. Kadya karunaning kaswase. Ade sapa karo? Iki wujuding layang kekancingan. Tapak asmane Sang Adipati Dhestharastra pasrahe marang Sinuwun Prabu Duryudana cetha. Dadi ora kok ngawur kabeh iki ana datane iki ana. Ngono. Kaya Raras Kawiryan iki datane ya ana. Arep bodho ngene iku jatahe wong siji pira ngono ki wis ana. Halalah raimu. Wong siji iki pira ngono kuwi wis ana. Kuwi genah cetha. Tandha nek sing mesem ya. Nek sing mesem ngerti, nek sing bekatut lah paling ngapusi. Kan, tatanen kok. Aku wis delon kae jane kae bener apa ora? Tapak asmane ki ora ya digawani layang to. Pedhe ki mang layang. Wo. Layang to. Layang kekancingan. Maksudnya layang kekancingan ya, Dul. Sing tanda tangane Adipati Dhestharastra sing pundi? Rekti ana wate. Iki tantanen. Oh. Wah, coba tak telitine sik. Oh. Aku yang main tulisane wong siji, Truk. Kok ngono?
Iki tulisane wong siji dudu tulisane wong loro. Niki jenenge kena diarani layang kekancingan palsu niku ngene iki. Sing bener ni layang sing kula gawa berdasarkan sejarah negara Ngastina. Wayangane sang Bathara Esmaya wayangane sang Esmaya sampeyan tak dudu layang kekancingan niku nek manut sejarah niku dudu kok sing napak asmane niku Adipati Drestarstra mboten Prabu Kresna dipayana nduk nalika lelakon. Lah dadi niki enten urut-urutane lelakon. Prabu Pandhu Dewanata merga garwane Mutrah Dewi Madrim kepengin numpak Lembu Handini, mangga Lembu Handini niku titiane dewa. Tumpakane Sang Hyang Jagatgirinata. Niku pengen numpak wujute Lembu Handini dituruti kali Prabu Pandhu Dewanata wis diweling Pandhu munggah kayuwangan sowan Ngabyantara ngampil Lembu Handini diparingke karo Sang Hyang Jagatgirinata samune diparingke diweling Pandhu kowe nek numpak Lembu Handini karo bojomu aja nganti kowe pisan-pisan saresmi neng dhuwure Lembu Handini. Ngerti ra iki basa kawi iki. Saresmi ngerti kowe? Saresmi iki nyekel Margaina. Nyekel Margaina biak Selambu Mandala Giri. Wong saresmi tegese iki wong kumpul nang ndure Lembu Handini kuwi disalahke. Lah gandeng Prabu Pandhu Dewanata karo sapa kuwi Dewi Madrim leledang neng kayuwangan leledang ngubengi jagat banjur sewek utawa jari iki nyelingkap kawistara wentes kuning. Wong lanang iki nek ro wentes kuning mesti mikir. Lah kawistara wentise kuning Prabu Pandhu ora kuat ingkang temane nanduke aswara ana sak ndhuwure Lembu Handini critane iki ngono. Lah iki kena pidananing Jawata. Pandhu gandeng kowe nglanggar apa to kang dadi pelinge dewa, kowe wekasan kudu nampa wujute paukaman dicemplungke ana kawacandra di muka. Banjur Pandhu matur ana ngarsane sedulure tuwa Adipati Drestarstra, Kakang kula titip negari Ngastina dhateng panjenengan. Ngono. Benjing menawi Pandhawa sampun ngancik dewasa, kula aturi masrahaken negari Ngastina dhateng para Pandhawa. Tanda tangan iki Kresna dipayana ya sangat biasa. Ora kok tanda tangane Adipati Drestarstra. Duryudana ki PJ. Ngerti PJ ora kowe? PJ ki sementara ngono. Ora kok terus dinggoni pirang-pirang taun kuwi jenenge salah. Lah iki layang kekancingan sing bener tapak asmane Prabu Kresna dipayana wuse panjenengane mandita mapan ana pegunungan. Ngono. Pinam ki palsu ora kok. Sing palsu ki gawanmu. Sing asli iki nyatane iki dina sing asta Prabu Duryudana. Sing asli
iki. Sing asli iki, sing asli iki ora ana. Tapak asmane Adipati Dratra wong dititipi negara, ora kok jenenge nampa pasrah. Apa tau ana wujute adicara? Pasrah ing antarane Prabu Pandhu ana marang Prabu Adipati Dratra. Ora ana, mung dititikke. Iki aku. Dewa Narpati ngenare swara Kresna sakalangkung tresnanipun marang Sang Dyabamung sinawi mila tansah tanyawarta alon dhisik mau aja dredah perkara rebutan negara jalaran sing duwe perkara kuwi dudu Wisanggeni, dudu Bagong, dudu Petruk. Sing duwe negara kuwi uga dudu Sengkuni. Ning sing dimenang duwe hak antarane Pandhawa karo Kurawa iki ben dirampungke Pandhawa karo Kurawa. Dudu anak Pandhawa, ning Pandhawa karo Kurawa sing duweni menang. Dadi Wisanggeni ora bludur. Mula iki pasrakan dibubarke, Wisanggeni kowe mundura baliya kae lulunen genderamu. Aja tok bacutne nggonmu masang bandera penantang marang negara Stima. Iki tundhone iku ora becik, ndadekke dedah karo dulur iki perkara iki. Jambar kene, Pak Prabu. Upama ana perang Bratayuda Jaya binangun, Pak Prabu Baladewa ki abot Kurawa apa abot Pandhawa? Aku dasare wong tuwa. Ora ngeboti Pandhawa, ora ngeboti Kurawa. Kabeh iki nek bisa nyiptakne kerukunan Krakan Nistramwan gedheke nggone padha gotong royong. Kula ngriki niki enten surat perintah. Ora apa iki biasa. Surat perintah King Prabu Puntadewa niki enten. Tapak asmane nggih kok didira apa. Nih, sampean waos nih. Surat perintah Raden Wisanggeni Petruk Bagong menghadap Prabu Duryudana. Niki surat kita ditapak asmani. Kapan boyo diwulungke negara Ngastina marang para Pandhawa. Dadi sampean mun melu-melu. Sampean niku teng mriki nggih daya. Pun sampean melu kula napa melu Ngastina. Nek melu anak Pandhawa sampean kula lindu. Anek sampean iki melu para Kurawa, musuh sampean Bagong. Lho pun niki pun kula mboten saged dipekak lho. Wong kula niki kowe nantang karo aku, kula mboten nantang. Nek ditantang kula mesti wani. Lah kula iki bagus ora kebagian. Ganteng ora kengingean. Iki dijaga megek. Mlaku di sawang komburi wagu. Guyu bae wagu. Mesem jarine nesu. Angel dadi kula niki. Gogo ramatur keburan umpun omah gedhong kari pagere sugih rong taun mlarat bendina enake mung teko wong nagih utang nang ditantang niku nggih mesti wani mundur aja kali yen to renggal bali saka papan kene ora-ora aku sing bakal tanggalane marang kowe sago kula wangsul kula enteni enten alun-alun sampean kula enteni enten alun-alun Durna Prabu Karna Patih Sengkuni Duryudana kula enteni enten alun-alun
Engko dicoba kaya ngapa? Putra Pandhawa musuh karo para Kurawa. Engko Den, langsung Den, dinteni Den. Wani apa ora Kurawa iki? Wis mantep Prabu Baladewa ndilani karo Prabu Duryudana. Kene strom ya. Kowe mantep musuh para putra Pandhawa. Nek mengko putra Pandhawa wani karo kowe, kowe aja nyalahke putra Pandhawa lho ya. Iku tak andharke marang putra Pandhawa. Aja njarak karo anak-anak Pandhawa. Nadyan to bocah ning dheweke iki wani. Wani ngadepi wong salah. Ayo tak enteni. Tanteni ana alun-alun ana Tegal Kurkasitra. Yayi kula mrayogiaken dhateng Yayi Prabu Duryudana monggo samangkin saking mangke kula negari Ngastina dipun sigar semangka. Saberan kadamel para Pandhawa, saberan kadamel para Kurawa jalaran kula piyambak ugi ngertos lampahipun sejarah leresipun ngaten. Kula suwun sing andika Yayi Prabu Duryudana nglenggono nampi sepalih negari Astina. Koko Prabu awrat Pandhawa menapa awrat para Kurawa. Lho, dasaripun kula mboten ngawrataken sinten-sinten. Namung dasaripun ampun ngantos menika tuwuh darda digeguyu dening jagat. Kula atri wangsul. Monggo kula atri wangsul dhateng negari Mandura. Upami paduka nyibang wonten papan mriki kula boten badhe nyametaken papan penginepan. Kula wangsuli malih kula atri wangsul dhateng Mandura. Upami mapan wonten papan mriki boten badhe nyametaken papan penginepan. Aku iki luwih tuwa kowe tak basani jalanan kowe Ratu Gung Binathara. Monggo karepku ki apik ngrukunke marang dulur. Kang tumiba naksana ning nyatane kowe ora kena dijak rukun. Satenane kowe ora duweni hak menang negara Ngastina. Sing duwe hak menang kuwi Pandhawa jalaran sing dadi ratu ning Ngastina ki Paman Prabu Pandu Dewanata. Paman Adipati Dastarastra kuwi cacat netra mula ora dijumenengke nata. Sing bener kuwi para Pandhawa sing kudu duweni negara Astina. Ning yen to kowe ngandharke kok upama aku mapan ana papan kene ora kok samatane papan panginepan. Papan kanggo turu ora dadi ngopo. Aku ora butuh mbela karo para Kurawa. Butuhku mung nyelametke sakloron aja nganti ana sing padha patutun. Piye dadine? Kancing langit kelap-kelap katon ler gringsanging alis risang mawek andrung
Ampun kuatos sinuwun. Kula kang badhe pareng merantas sibat menika. Kula singkirke putra-putra Pandhawa. Ampun kuatos. Kula ingkang jagi kayuwareng megang Ngastina. Saguru kula yen to tan mutusa Paman bubar kang padha prasebu jeneng sura bakal mekas maneh dumlanono apa to kang dadi lakune Prabu Manik Maninten nata ngestakaken dawuh ucap nalika semono Waspurna sabdaning Sri Narendra sabda Pandhita Ratu sabdaning pendhita pendikaning ratu datang kena Wulawali pindha tumetes Sri Kresna temaning delancang ceta sayap titan bisa mepet kurang daten Banjaran Sari Sandrane
Kelakon ya no apa yo poso-poso wayangan nah wong ki nek penemune iki beda ki ya ngono kuwi nek ora dadi apa sing baku ngibadahe rak tetep dilakoni lha kuwi baku wong syariat ki penting kabeh ki muter jari ana wis teko tataran makrifat ning nek syariate kuwi ora digunakake ora urung entek-entekane ya dadi wong kamprung wong mung nyinau donya ki suwung mongko wong dilarke ning donya ki apa karepe nindakake apa to kang dadi dawuh parentah Gusti kang akarya jagat tembunge mung sadrema nglakoni ngono lho dadi ora perlu diprusa ora perlu dioyo hari demi hari waktu demi waktu ki isane mung dinikmati ora kok mikir larepe sugih wong ki nek ora kedonyan ki malah entek pikirane nggo mikir lek arepe sugih entene malah gering mburu uceng kelangan delek ngono ya Mak mula urip ki santai menikmati hidup men awake iki waras ki sing utama ning ngono iya Mak wong suwi ora srawung karo para sesepuh para pepunden legok ya Mak wong saiki iki dalang ki akeh lakone apa sih dadi ki murata dalang nom ki akeh awake dhewe iki mung milih sing brenggel-brenggel iku lho Nduk ngono kene iki yo ana dalang adikku lanang Rudi pungkur kae pas wetengku kena lambung ya tak kon genteni le gentenono Mas aku ya ngono paruan seprapat ae kowe aku ngono tak Rudi yo bodang bocah wedine karo aku ra omong ngono Mak lha iki tinimbalan panjenengane Bapak Heru Sunaryanto ya kuwi ulang tahun kelima cucu panjenengane Elden Sangkara Basa Prianggodo wah asma kinarya japa tenan kok wong iki nek gelem ngrungokke pituture Pak Heru ki pancen iso dadi wong gunake kawruh utawa gunake ngelmu sing diarani Astabrata. Dadi Pak Heru ora dawuh, Pak Sun niku guru kula mboten kuwalik. Pak Heru niku guru kula. Wis cilik kula pun tepung kalih panjenengane. Ngoten. Wis tepung karo watak wantune piyayine piye kula niki pun apal ngoten. Ngono ya, Mak.
ning blobo banget yen antuk rejeki iki kelingan karo kanca panjenengane iya mula nganggo patokan Astabrata urip ki nggawe patokan Astabrata lang nek nuturi kula ngoten niru bimi sipate peparing ngene iki aku ndek dhuwit tak tukone beras tak tum-tumne wong akeh Pak Heru kaya ngono kuwi milih nuturi kalih kula nerokno bumi ditanduri bakal tukul nerokno banyu sipate kesabaran dadi wong urip iku kudu sabar aja nganti wong urip iki kereng ora kena wong urip nesu bengok-bengok iki ora kena nah tuture Pak Heru ning aku iki kaya ngono kuwi mulane aku dadi wong sabar kaya ngene nah bubar wis ora diwayangan ngono ngono Pak lah iya nek Pak Heru mboten lho dadi aku teko kene langsung panjenengane nggoleki aku mergo apa mergo aku iso ngomong ngono ilmune Pak Heru tak serep terus aku iso ngomong karo panjenengane wah nerokne geni sipate adil nerokke angin sipate jujur nerokke srengenge sipate aweh pepadang marang sagung tumita nerokke rembulan tansah angasrepit ya sing sagung dumati tegese wong niku sumeh mesem guyu grapyak semanak nyopo karo sapa ae aja bae mobil anyar eneng wong arep simpangan titik kleru dipentelengi aja guyu sari Mas mboten dadi wong numpak motor barang niku ora enek sing bener rasa toleransi nek wong kleru le numpak motor maklumono ngono nerokke mendung ya kuwi aweh kesuburan marang panem tuwuh dadi kunci Astabrata kanggo urip ki kuwi utama mula didongake muga-muga cucu sing diulang taun bengi iki sembada janti pucut saka gendungan luput saka kudangan sembada bisa nerusi apa to kang dadi lelabuhane wong tuwa jumbuh karo gegayuhane muga nampa berkah Gusti kang akar jagat kaparingan sehat amin amin ya rabbal alamin muga ndongake marang sepuhku nglego kula ndongake muga-muga panjenengan tansah kaparingan bagas kewarasan Pak dipun amini nggih Pak mugi-mugi tansah kaparingan bagas kewarasan kaparingan lancar rezekine BBKB-ne sing ning BRI nggih ndang metu sertifikate sing ning BRI nggih ndang metu wis ora duwe utang ora duwe angsuran niku iso ngrasake napa penake urip umur panjang wong sing marai lara niku mergo-mergo mikir duit utawa butuh yo saiki gandeng bintang tamune akeh monggo sindene ra kurang saka 11 Pak Heru mang tak kon milih Pak sing dikersakne pundi aku yo ngono wis ta lang kok tak pilih ya aturke tembang sing kepenak dhisik biar tak suwun tembang sing iso ndadekke ati makles apa mak mijil ketoprak sing tak suwun gendhukani dadi tak tuduhke klasike dadi wayangane aja mung campur sari lakone kudu jelas dibayar tenanan wayangane campur sari branggutan iki dalang piye ngene iki iki itu klasik ya enek lakone jelas judule jelas lho nanggap dalang aja syukur dalang itu malati lho sing roh sejarah dalang nggih kula niki cacahe promosi iya utang para sejarah apa iso ya nak mijil ketoprak kaya ngopo Dokti demen anggur wong ini kalek kula kasih demen nek kula dalang pun kinten taun mulai 91 nganti saat ini wong legok demen kalek kula
Oh, menar Paksun ngene. Aku dalang arep Paksun ora demen belas. Iya. Wong ganteng, apian, gampang ngejak ning warung. Yo. Kopi. Kopi. Sinden gue tak salah kok kene ketara. Pating prentul. Lek kon dhuwur gendane. Tenan yakin diampute diomongi ora. Yo, ya cekane caca ayu-ayu aku wis tuwek. Namanya. Suara ruang tambah ono. Kalih timbul. Wes nom tuwa ngono iki. Aku pas nguyu ae digundeni. Peno. Lah kaya ngono delok jajal ya. Demen arek ora umum.